Terima kasih hadirin Sound System. Juga diucap selamat siang semuanya buat pemirsa yang nonton lewat streaming Santra. Buana kalah betos. Wes kadung sayang, wes kadung berjuang, ati wes nyaman, rasito bebojoan. Satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Sanggane wong tuwa ora maremke kok koyo ngene lara sing tak rasake. Ngopo awak dhewe mbiyen kepethuk yen akhire ati iki sing diremuk. Gusti paringi kuat ati. Kita gayung nyamplok. Satuanku telu, Gusti paringi